niko nek teng pasar napa? Salesan niko kula diken mawon. Nggih. Kilone niku kula seprapat niko, Mbak. Nggih. Econe nek benten niko kali damel niki to. Berarti kali diparingi pemanis niko. Pemanis santen barang niku niki econe niki. Nggih. Mau Mas niko sik sanjang ngai santen luwih enak ngoten yuk kula tumbas. Santen niku. Gula seprapat yang didol nih kok teng pasar nih kok. Tapi kok legi sangat ya Pak? Ah, enten anu toh nih kok. Tambahi. Rasine. Nggih. Ya, kemawon mboten niku. Nggih. Pas dirali mboten. Nggih. Enten kemawon. Iki lah alami. Nggih. Purun Mas mundut. Mundut, ngen kula niki. Santen iki. Mundut, mundut. Kae Mbak Bunga, Mbak Bunga. Mundut mawon, mundut. Enak boten na? Enak. Ini sak pasti keramat iki. Nyari. Nek teng ngendol pinarak, Pak. Nggih. Sama iki sampeyan. Oh. Halo? Oh. Jagung sakit. Sakit, cuman garing ke? Nge. Jagung biasa ini kok sakit? Nge. Oh. Masing garing nyata nih. Nge. Nenten masing ageng-ageng ini kok sakitnya. Oh, nge. Nek tumbas teng peken nih kok, nek nge brondong. Kak malah sing alit-alit nih kok, nge. Oh, nge. Nek ngarani aja nge brondong, ngoten malah sing alit-alit sangat. Arep, Dok. Mondot, arep, mondot. Mondot mawon. Ya Allah, orang plastik.